warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa, ketemu malih kalih kula, Wirita Yuliana ing Sekilas Info. Waktu iki kula badhe maos pawarta kecelakaan ing Kota Semarang. Polrestabes Semarang isi nyelidiki penyebab kedadian kecelakaan maut sing akibatke wong loro mati ing dalan Sriwijaya ngarep TBRS tanggal 6 Januari Rebu wingi. Nganti wingi, polisi dorong bisa mriksa Hanif, korban selamat kecelakaan, amarga isih nglakoni perawatan ning rumah sakit. Butuh korban sing slamet kanggo dijaluki keterangan awal kedadian kecelakaan. Mengko yen wis dipriksa, bisa aweh ngerti penyebab kecelakaan kasebut. Tembung laka lantas Polrestabes Semarang Ibtu Jumantri, tanggal 7 Januari dinten Kemis kepengker. Dheweke naturake, saka sesacah saksi kecelakaan sing niwasaken wong loro kasebut sadurunge mengkrungu suara tabrakan seru saka arah beda, padha mlaku nganti banter sadurunge tabrakan. Salah sawung kanca korban damar Eko Prasetyo Hanafi warga Dolan Lobak RT 06 Telogo Bayem Tembalang isin dalani perawatan ning rumah sakit Rumani lan kondisine kritis. Hanafi ngalami tatu nang rahang. Dheweke isi dirawat nang rumah sakit Rumani. Hanafi kuwi sing bonsing korban Damar Eka Prasetyo. Jenazah pengendara Honda Vario putih umur sekitar 30 tahun, duwe awak kurus, kulit warna sawo mateng, ngerambut cendak nganti nggunakake kelambi putih, isi ning kamar mayit Rumah Sakit Umum Dr. Karyadi. Saka pokaleh penelusuran ing TKP, korban ngrupakake bakul pitik potong ning Pasar Karangayu. Nanging kanggo mestakake, kita arep melakukan penelusuran lan penggolekan identitas amarga dheweke orang nggawa identitas SIM utawa STNK. Cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.